Kebon pasinaon ing kampung literasi aripta dening Sinudarsana. Dudu crita ngayawara, dudu dongeng gugon Tuhan. Ana kebon tinata kebak tetuwuhan, kawangun papan pasinaon. Datane nangkal para punggawa, apa maneh dana driya. Ngadeg jejeg mandireng pribadi, linambaran gedhening tekad lan kencenging niat. Kinarya gada gambrasta cupeteng kawruh lan wuta aksara. Pustaka prasaja den pratilisake dening kadang relawan. Sawu buku kapajang ing rak-rak garing. Kinarya ambuka jembaring kawruh. Kebon pasinaon padah kang pradah angipun budaya lan budidaya. Mrih mulyaning bangsa. Kampung Literasi Kebon Pasinaon Juli 2024. Wis joget mau kali? Nggih. Wah. Bapak rada telat sithik ra apa-apa Mbah Kakung iki. Dol enggak sing apik. Dimirengke. Simbat paring piwulang babagan maca pat tinggalane leluhur simbah-simbah biyen. Ya. Pamadare wasitane ngati cuman koko niru pujangga jahat muda ing batine nanging kedah ginunggung tatan weruh yen kang sami ameksa angrumpaka basa kang kalangan
matur tutur kang katula-tula tinelaten rinuruh kalawan rireh mreh padanging sas mita Kakung atindak nang musala gandeng padan wektune wis tekan titi mangsane salat isya ya ya Matur nuwun estu awet pituturipun dumateng para wayah. Mugi-mugi dadosaken seserepan ingkang tinanem wonten ing manahipun lajeng kagem sangu panggesangan benjang. ya ya ming sliramu wae Dar Nggih. sing pinter le ngomong karo Nggih. anak-anakmu yen nganti melenceng kudu kok bener ki Nggih, ya nggih, nggih. sesuk nek ana apa-apa Nggih. matur karo aku bapakmu ya Nggih, ndherekaken Ya. sugeng pundur. Matur nuwun. Monggo.